RY Channel Gunung Kawi. Terus tak kareke ono lirikae wayah esuk, ono lirike Kutha Blitar. Jangan wekasan sing eling marange pangeran. Aja wani karo bapake, mundak kowe wedi kena walate. Aja gampang nesu karo wong tuwa. Bola bali si kandhane mek moyo wis tekani Pak. Iki bigis nggih. Iki. Pak El kadung iki gawe support terus tekan ngendi-endi. Iki minangkane pamungkutane Ibu Kades, petunjuk dumateng para kadang-kadang warga masyarakat minangkane saking perangkat desa Maguan. Ayo Mbak Billy. B-I-L-Y. Iya Mas, iki lakon anjene sing disuwun niku golongane lagu sing wis nang medsos kuwi. Heeh. Ya. Wis bunuse. Nggih, monggo. Tambahi ya. Penggemar Mbak Lucy. Luciana. Penggemar. Mas ya. Kemanisan malih kena diabetes. Kanjen diapik tur banget lagu sing iki. Isine wektu Mbak Maria Punjung niki pamungkas LDR Selendang Biru Wahyu Prasetyo. Nah, kalah weton. Ayo daturke Mbak Maria Punjung niki Selendang Birune. Ya. Selendang Biru seperti lenggang kangkung pinggir kali. Siapa yang beruntung ketemu kawan ganteng sekali. Mbak Maria Punjung akan lagu Mbak Maria Punjung alunkan lagu Campur Sari. Terakhir kayak Selendang Biru nggih Pak nggih. Nggih. Sementara kangge penutup limbukan mangke terusaken yang goro-goro mangke nggih. Nggih, Selendang Birune tunjuk Selendang Biru ya Mas. Pamungkas Kades perangkat. Ya juga kan agak sedikit pemain balik. Kurang wis malam enggak pemain anak kecil sini sama Landa. Ya udah Mas. Juga ya. Hah? Itu aja jogetnya.
gara-gara mak ya mengko nek wektu nek gara-gara panggah kurang lagu dipinangkani iki ngelakone ben ana judule dhisik. Engko peloke mawon Pak Pitaya grambyangane langsung bodol mawon. Sang pratesi Romranoto bari nyawiji kang kumolo Gampia-gampia mergo lampahe pinarung krapyak watan ngatake gumelangen peti soranyongku kang santoto baris punyane
Ojo jindakku lalat ya bener kandamu lali sobat Kadung koso ono iki apa Swatama dina iki yen kowe ora gelem bali saka ing negara Ngasina kowe bakal bali mung kawi aran aja melu-melu celeng Barata wah ilmu sayur kang suwanda ana negara Ngastina ora usah kowe melu gendak sikul ben ngayomi marang wong Kurawa sak Pandhara ayo Swatama leleng pacakmu gembira sirah dene iki aku diparingi Purwasesa kelawan Pepundhen Pandhawa bali saka negara Ngastina bebarengan karo Wahyu Lumbung Slayu Gedhong Sraradena aku bakal digampang ana ing alun-alun wah kuwi mung tekadmu mangsik sawendaramu kowe gelem bali ora besok ora gelem sak ora gelem wah sugih kendel Bondowoso sapa sing mbok ajeki anak peguron Pandhita Durna Aswatama tinatah mentar diloro menter basok mlorok bedhen dese apa sing Gatotkaca ora gelem bali saka negara Ngastina kowe rawi-rawi lantas malang-malang putung gedhemu mung cilik durung celek wani karo aku ibarate kutuk marang sinduk kula golek kepuk timun musuh duren le kowe timune aku durene ing atas timun diburuki duren para mung dapet imbar pimbang mat
aku sing kejal sigar rasa sigar rasa
Tapi tontonan, yo, jodoh. Yo, awas. What? Hilang nyawamu musuh. Satu baju kira kartu.
tanpa serate langkung praiki jenengan menawi tanding mesah Gatotkaca ingkang atos-atos kula mengke sampun ngantos putra lingga pusaka awit bebayane sanget mriki dereng mancine perang Baratayuda Jaya pikantuk yen ngampi jenengan lingga pusaka ibarate curika manjing waraka iya Paman Pati iya coba tak perpekane monggo kula aturi perpeki Gatotkaca Palupi Surya putra Narmati ngawungga mring Pandhawa tur kadang yen kaki Prabu Gatotkaca inggih wa Dipati Karna dina iki sira enggal tumuli bahya mongko padha asisa dipasrahke marang kula tak krenah becik lawan aku sira kaki Gatotkaca enggal-enggal ninggal negara Wisnu wonten Prabu mbok bilih kula kundur wonten negari Ngamarta wonten sesarengan kundring Wahyu Lunggung Slayu Gedhong Snaradela kula badhe dipun trenggalani badhe dipun gantang wonten alpa yen mengkono arpane monggo perkawis tanding Banyayuda kula namung semangga kersa kula boten badhe kundur wonten saking negari Astina mawi boten sesarengan kaliyan Wahyu Lunggung Slayu yen mengkono ayo dadi tampang tandinge monggo karo hasil monggo kula latusi sakriya-kriyaku diwansiku kok pasih untung jeneng kowe bakal dadi
tindak yang mengampun kali kosong mongko pun wasus pasrahke marang aku lawan Singur Prabu Duryudana aja nganti aku sumingkir saka Bragastina
sumur Jalatundha. Iya Bapak Sumur wigo pertikaning marang Pati Sumur. Lah arek ring Gatotkaca dianggep mawon pun temekaning pati. Merga boten wonten ingkang sumurup beblih menika wonten lebeting sumur Jalatundha. Monggo ngrasakaken kanikmatan kabahagiaan kaliyan wonten negari Ngastina. Awit negari Ngastina sampun kasemondhokan wahyu luhur sayur. Ayo Paman Patih melu aja kanthi gantau lebeting sumur Jalatundha ing mriku Gatotkaca ingkang kapidara kesing pejahan nggih mapan boten nanging datang enten Purwa Madya lawan Masana keling-keling menawi sedherek titiwansi dikesaken Gusti sinten ingkang paring senjata pitulungan dhumateng Gatotkaca ingkang wonten lebeting sumur Jalatundha punika Cahyang Antabuga siga merpeki dhumateng Gatotkaca putuku Gatotkaca kaki Gatotkaca untuk nggih sira kapidara kesing ora kelingan Purwa Madya Wasana merga terkait tata nganggo Prabu Karna Basusila. Iya yen jagat isih burung ngersake marang sira bakal entuk pitulunganing Gusti lumantar anggon prihatin lan nyuwunke marang sira waluya man sejati tak usadani Galya kuat bayu badra nggih Gatotkaca Panjabala ya kumulun mangusir Risa soto Kurawa nggih untuk Gatotkaca nuwun-nuwun inggih Eyang kula pun Gatotkaca datanyana boten ngedewa kula sampun piranggih panjenengan menika papan wonten pundi iki ana sadèrèng sumur Jalatundha kowe kelingan apa ora lakon kang nduk ayahi piye lamat-lamat kula tanding kaliyan nata ngawangga Prabu Basukarna kula tinapakan Kyai Tumpa kowe ora tinapane mung keserempet dadi kowe mung kapidara kula ngilangi jejak sik ben ora kadenangan waladine kowe dicemplungke sumur Jalatundha aku wis ngerti apa sing ndok kersake piye awit
wahyu ingkang dipun cidra dening Penembang Durna sumandha wonten negari Ngastina. Iya, ning aku bakal paring pitulungan marang sira Gatotkaca. Pakaryan napa ingkang kedah nindakaken Pranapaduka paring pitulungan dhumateng kula menapa abdurampinipun duduk Mas Wicesraja Brana. Ning sira bakal tak dandani wujuding satriya bagus. Mengko yen kowe tak dandani wujuding satriya bagus bisa kanggo srana balining wahyu lumbung slayur kang sumandha ana negara Ngastina bakal bali ana negara Ngamarta. Kuwi pancen kagunganing Pandhawa ya ganjaraning pepundhenmu Pandhawa. Nek kados makaten ayo nggih tak dandani kowe dhewe wujuding satriya. Muga-muga entuk srana sayaundure wahyu. Monggo daya dari aku. Paslawan nubus pranaya kotang sayekti kendali harataning jiwa eyang kula panjenengan dados wujuding satriya bagus kados dening satriya kang mandhap saking ardi. Wah iya nggih putuku Gatotkaca kowe tak dandani lumrahe kowe dhewe bocah sing saka gunung. Aja ndani jeneng satriya sapa-sapa ning nganggo jeneng Raden Kulesraya. Tegese Raden Kulesraya kowe bakal mulihke bab kahanan kinarya dadi usada lan minangka dadi jutane pepundhenmu Pandhawa. Ning saranane nggih kowe kudu munggah ana kayangan. Rewa-rewa ati-ati ngupadi wong tuwa. Dewa wong dunungne wong tuamu lanang lan wadon. Sapa sejati sing mungkir marang jiwa ragamu bapa lan biyungmu sapa? Menawi dewa mboten saged ndunungaken kayangan susane baur balik. Ya apa? Kuliang bakal memanungi laki jantramu saka kadewan nggih. Nek kados makaten kula pun Raden Kulesraya yang nyuntampai pangestu kula nedya badhe pinggang kayangan Bupati Sudarma kula kakung mewah satriya nggih. Aja kowe bocah cilik enggal nggawa kayangan kaya apa kemurusane dewa anggone bakal paring trana. Tangundang pucang 29 dewa. Aku Raden Kulesraya wong neyangan berkainan kendang pebaratan. Aku nyuwun sapa sejatine during Sudarmaku kakung lawan putri
yen dewa ora bisa ndurungke Sudarmaku kakungan putri kayangan bakal susah kawula bali.
20 tahun biyen ya Truk. Ah iya. Aku gawe cengkok ki 20 tahun kok pukul yen titik gedhuke Pak Nggono. Iki ketemu karo Mbak Maria Punjung meneh. Kelingan karo gedhuke biyen. Yen beli talon ki, gedhuke Pak Nggono, Pak Nggono. Rolane Pak Kampret iki wis ngono. Lah ngono ya Cuk ya mega. Lah sing gawe cengkok gedhuk kuwi anjen aku. Oh, ngono tau tak ulang tahun barang. Kok karo diakoni ora wis kono-kono sepenting tak gawe jembatan ibadah ngono. Bola buku ki akeh. Bangono nene gawe bangono katresnanku. Oh, ngono gawe njaluk pegat. Aja sida njaluk pegat. Waduh, panjen kabeh iki harus nemu kabejan. Lagu iki lek kadung viral ya panjen ya. Saiki ya wis nyitake lagu iki gek rada suwe mengko lek wis dienggo konten wis ora pancen demen sak detik recet wis ganti lagi. Wah, aku demen panjene saiki wis zaman-zaman canggih. Kabeh iki nek jejak digitale kok lah mula masih begini mbok menawa sing mengikuti iki channel ana 5. Nah, mengko garek brudul nang YouTube. Mengko lek akeh tak sensor kurang becik ya tak parani ngono ae. Mas, dijukke meneh Mas iki kurang becik Mas sensor. Aku wajib ngono ki wajib. Padahal cek ning lapangan Talang Agung 3 kilo sing padha munggah ning kono. Ning ya dijukuk apike. Iki malah anakku Bagas iki sing saka Pakis ya. Sesuk anu ya kontene mbahe sing kae sing mbahe dalam mangan ki kuwi dukno ya ngger ya. Iki kok ora sopan mengko iki dolanan karo bocah-bocah. Malangan aku ora ngangge pakaian sing komplit nalika semono dunggah karo anakku Bagas. Aku lali mau ngomong ketemu anakku dia melu-melu jurung donga ngestreni. Wah, ngono ya. Malah mau nyuwun apa iki Mas disuwun nyuwun yen ing Tarang. Wah, ya. Uga menika minangkani pambutane Bu Kades wau nggih sedaya dereng purna. Oh, tegese isih durung sing disuwun mau ana sing durung dipinangkani ya Kang. Ana sing durung dipinangkani Wahyu Kalaseba Kalongeton. Ya marem sak bisa-bisane iki senajan to piti sepuh ya ora ketang kali pira sing do nggoni awake dhewe karo ngalap donga lan ngalap berkah. Panjen kegiatane ya akeh banget iki bersih desa. Oh sing dalane mau pas kirap ritual pas udan. Iya panjen ya kabeh ki rata. Udan kono ya udan ning kene. Malah ukur kae ning Gendaka ya di guyur udan iki ya pangune ya paringi rahayu. Kabeh iki mung ngalap berkah masih udan terang iki kabeh ana pengaruh-aruhe saka menungso. Kabeh nggawa barokah lan nggawa berkah to. Oh iya. Ya, iki pamundutan. Nah, iki Wahyu Kalaseba. Pak Ujung ya. Niki mau diaturke. Ayo dipinangkani siji mbok siji nika tasih wonten medal kangge romongan. Wah, tak urupke lampune jos. Hanya yo penak kuwasa nyekel sekakul nyekel sembarang aku rekam. Nah, iki Mbak Kunjung ben tampil meneh. Ayo disepati. Heeh. Wes terus seperti apa? Lagu laras apa anu? Rek ayo rek mlaku-mlaku nang tuyungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sopo biru aku. Cak ayo cak udah diteruskan ngayon dari waktu pemubah motor totok. Nah ingat lah. Monggo. Jing Mas Petro. Niki najan pun para isuk ngancik jam 3. Niki nggih monggo ngaturaken Wahyu Kalaseba nggih. Kalian nggih.
Risa dik nggih, Dik Risa. Oh nggih. Terima kasih buat dereng Oh, dulu. oke. Kula kelalen, kula Risa. Kepenaan mengke Pak Dalang. Lek kalian Risa telo ayo matu tali manu pocan ikan. Wah senang. Lek langit kan. Oh, dereng medal niki. Ya. Nggih. Najan ta kaya apa sak enggak menghilangkan semangat. Mergo isih ora enek sing ngantuk. Yo, jatuhke. Iki Wahyu Kolosego tunjuk jembatan ibu-ibu Biodo Sinoman, Ibu PKK, seksi konsumsi. Ya. Wah, jalan si tepat tenang. Lah iya ora-ora wis jam 3 terus. Apa ya wis ya ora jam larat kok. Kosok ayo. Ya wis, terus monggo daturaken. Mbak ditambah istilah sing rodok kasar Mbak. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi ditambahi karo Luciana ngadep bisa. Oh iya, sini usin. Ayo Luciana. Ada gerajak. Gerajakan Banyuwangi. Nggih mari. Jare Wahyu Kolosego kok Kidul Kolosego terus mau. Ana sing arane Wahyu Kolosego, ya ana sing Kidul Kolosego, sambung karo Gerajakan Banyuwangi ben rapat, ben sigrah. Ya. Ya, jatuke karo sing padha wewungan. Ya. Dados. Lewat sound system. Saga.
Moga-moga karena lagu gerasakan lan Wahyu Kalasiba mau Wahyu Kalasiba iki kan penolak balak. Dia yo ngono nek kidung rumangsa wengi yo penolak balak. Yen iki para mbah-mbah ya awake dhewe biyen iki wong Jawa iki nolak kain balak apa wae iku ora nganggo nyododo didodo kantaran bau ki ora mung nganggo wujuding tembang utawa donga. Oh ngono terus biyen ki ngono. Heeh dadi ana kidung rumeksa ing wengi. Teko ayu luputa ing lara luputa blai kabeh. Ora kae sing setan datang purun panelukan Tamnono wani tumrap penggawe Allah gunane wong lumput iki jangan kula dene teman tirta ngalingado Tamnono merak mring mani tujuh guna pan sirna wah baca jawab wong biyen iki mbah-mbah awake dhewe iki jane iki aja semelang. Wong Jawa iki aja semelang. Aja mbok kira yen mbahmu kuwi wong biyen iki wong goblok iki aja dikira ngono. Monggo mbahmu kuwi ku wong pengpengan kok. Yen ora pengpengan ora bakal iso ngedekne Candhi Borobudur, Prambanan lan liya-liyane kae. Lah, mula sadurunge kuwi mbahmu iku wis gawe tontonan jenenge wayang kulit. Gawe wayang kulit teko India to. Wah. Kuwi kliru oleh ngarani. Sing teko India iki Mahabharata karo Ramayana. Ya, kuwi mung cerita wujuding kitab suci lan uga dongeng. Ning sadurunge iku mbah-mbahmu duwe ya kuwi mau wujuding ya tontonan wayang. Lakone lakon Jawa, darane lakon Watu Gunung, Sri Mulih, lakon Murwakala niku, lakon-lakon Jawa biyen. Oh ngono. Lah nek kok India biyen ora enek sing darani Bagong ora enek, apa darani Semar Gareng Petruk ora enek apa maneh Bagong. Heeh. India kono ki ora ana, kuwi karyane wong Jawa biyen mangke. Oh iya. Lho kabeh iki awake dhewe iku urip ning alam donya iki ya mung kali sama sinamatan. Wong urip iki mung sareng sinawang. Ngono ya terus durung mesti sing katone cerah banjur ora duwe masalah, durung mesti wong sing katone adem njur atine kuwi kok tentrem. Durung mesti wong sing katone tenang njur ora duwe utang. Nah, gitu. Mung ya kabeh iki mau saking pring-pring nggone nyimpen dheweke ora gelem sambat ben katon kuat mung wae dheweke pasrah marang Yang Maha Murah oleh nyritake lakon wae iki ning ngasaning pangeran. Ora kaya bojomu rek. Napa? Ana lakon iki diceritake ora ono wis story. Bar kula ora wani jawab ora wis ngirim TikTok ngono barang iku. Lah ya di zaman saiki ya wis ngono. Lek biyen iki diliwatke lagu utawa puisi, saiki blak-botan blak-blakan. Kadang-kadang gak seneng karo kancane, Udarasa ngene gawe story. Rai-rai bejrak ngono. Kadang-kadang kancane sing ngomeni. Ah ya. Kabeh iki wis ora kono ora kene. Iki lakone ben tutup, iki wis jam 3 ning punjule ditutup karo selendang biru, tapi selendang biru sing lawas. Kedates mah punya wang selendang biru. Nah, kok gerupake ngono suwe gerupak sing nganti. Ayo, aturke. Ben sigrak kabeh, warang gono 8 ben ngaturke suratane Mas dhewe-dhewe katon tur sing bareng-bareng. Terus. Salam dia. Berapa di salam dia? Kok bunane dan none salam dia. Ayo ngapa iki ya?
kudu cek nganti ngadeke subuh. Halo Sendang Biru. Kuciwane susu kendangi bededeng mergo bededeng malah kuciwa jane mbembeng. Aku cuma ingin Mbembeng kaya bangkeane Luciana engko meteng karo bapake. Ya ora ngantuk ya. Apa nonton to makane? Powere ben rodok metu tak goleki cengkeh. Karo minyak tawon. Powere yak metu suarane ben padat. Ya. Batin setiamu. Iya mulai. Pak Bodo salam lihat nek kula ngersakaken Luciana hubungan kali sinten takonane kali Mbak Pitoya mawon nggih saya niki Pak E nggih oh nggih pun patos nggih kula kei nomere nggih ya Selendang biru
dadi lanang bilang. Utang iku aku nguasane kowe rada enggak. batin setiamu Muga Luciana kowe dipek mantu wong sing sajake seneng karo wong seni. Nah, yes kabeh iki ngomong. Ya nung lakon ki dilakoni urip ki mung sajrema. Ilmu jiwa belajar proses untuk mengulang tanpa belajar kabeh iki ora ana sing bisa mergo tiban sapa dene wong ki enek biyen ki dalang tiban sinden tiban. Kuwi mitos. Kalau enek jalan tiban gendeng monggo benake pawon. Ya iya, sinden ya ngono. Tiban sampun. Heeh. Ayo saiki lakone ditutuke kaya apa iki lakone Wahyu. Lumbung sayur. Yoni kondo yoni Pusito Purnomo Sari terus pundi Gus anggil panjenengan nyuwun wedhaken mandhaping Wahyu Lumbung Slayu Gedhong Senara Dela Kakang Semar dawuhe Yang Yasa Wahyu Lumbung Slayu Gedhong Senara Dela bakal bali ana negara Ngamarta ning ora entuk tansah duweni pengarep-arep